Laos, ono kunir, ono Laos. Halo teman-teman semuanya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi teman-teman. Alhamdulillah masih ketemu lagi dengan saya teman-teman ya. Dan sekarang ini tadi malam itu banjir ya, tuh sampahnya sampai ke sini banjir, itu got-gotnya itu penuh di sini ya, maklum ya, karena di sini kan masih dalam keadaan rimbun ya. Jadi got yang di sini bagus, tapi yang di atas sana bumpet itu ya. Jadi ya wis lah, maklum wis, harap maklum kalau sampahnya juga kemana-mana ya. Wis teman-teman ya, kita mau bagi-bagi labu siem si ngundang tonggo-tonggo guys, soalnya banyak di rumahku, banyak sayuran. Oke wis teman-teman ya, tetap stay tune ya, ikuti aja kelanjutannya. Apa banyu nih? Lek lae paralon kali kabeh, kali kabeh. Kelly. Oh, Kelly. Terus kepiye paralon sing pote iku? Kelly ning endi? Blabur iku. Enggak ana blabur mambengi. Iya. Kelly, kali paralon gede kok coplok ning ngono. Ya Allah. Iso Kelly paralon. Paralon iku di niki ya. Lah iya paralone banyu poteku, sampean butuhe piro? Mbah. Kok mbah? Teko ning omahe makwok iku wae. Ado. Iya. Mbok yo akeh. Eh iya masuk kari ana telu piye iki sapa iki tek. Sapa iki? Kopiku kreseke. Iki ana mana? Masuk cukup iku kreseke. Iki anjan. Iki jare dikokan biyen jong. Apa? Ambune iwak asine. Paralane burune sore. Apa? Anu ndese masan ndese wedhus. Iki aku. Lho arek enak ambune. Ana ngene Bu. Ma. Kowe ana njaluk. Iki apa iki? Ya iku lho. Tutu buntute. Kuat gede buntute. Bu mana Bu? Kowe segone. Tukar kemecer. Apa diku Bu? Hei ya Allah wong iki karyo kapan sampean ngomong gak arep. Hei sampean gak ndek klopo Mbak Il. Oh calon ngeriku. Eh mboten enten ngeriku eh. Aku tak ngureng jangan iwak asin. Eh, kok. Ya iku piye juta mare, Bu? Lho lah. Aku penjangan iwak asin nganu, iwak asin. Ana, Bu. Ana kering umeh, Bu. Kering kok ngono santene engko. Kaya riko. Ayo. Kae. Iso iki kae iki. Iya kae gelem labu nyang selokan. Iya iku buntu, iki kudu dibongkar iki. Eh, Mbak Il. Mbak Il, iki kudu dibongkar yo. Soale buntu iki. Bolongane cilik kok, bolongane cilik. Ana paralan iki kok nyang ndi. Paralon keri, masuk keli, ku lek keli ku nyocok-nyocok. Ya, maneng no ya. Ku maring dolatu teko kene kok. Ya ilang wis. Engko ilang bali mrene. He, boto piro riko? Ya lu kene iki. Kari akeh telu wak. Ya, tak teko ngene. He. Engko ae enten ana ning pojok kono engko tak uncalno. Aja ana bojoku, bojoku. Lek gak ana bojoku engko tak celuk yo. Iya. Iki paralone sampean paling pecah kek. Iya, brek-brek kepek. Milimer ibu dianu. Terus pecah. Ayo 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 Bang, ayo Bang, ayo Bang. Api-api ya, Bang. Iya. Jaan. Tidak apa. Iya lah, sama goreng. Manisa guys, sak pirang-pirang manisa, manisa sak umbruk kok, manisa guys nek. Nah, paruan ambek Mbak Ira. Jari sini
oleh jahe ini kok jum ambil kunir ngerejiki kumbiah lu jahe raja itu wakil kok kunir kok makin kok pedua dua arah kok ini percaya barang tas digonan langsung lu jahe raja ya jum ya rek. Hei, hey, anak bojoku aja njuk kok saiki. Kon wae kok bojoku ngamuk kok lek. Aduh, selamat tak kekno. Kadung durung metu iki ya. Iya, wae. Nek anak bojoku iki tek bisa lho kok. Kok kunir kok sak pirang-pirang. Kok, tapi cilik-cilik wis dicukuki wong-wong wis. Mari cuci laos. Ana kunir, ana laos. Tembruk-tembruk tinggi besok malah tega habis. Iya, aku lah dele-delean, aku lah merujuk. Itu apa kunir guys, kunyit. Kunyit. Kunyit dedekan. Mendel sini, buri kono. Ini manisa, manisae sih api-api, guys. Nek manisa elek yo gak tiket nombong, guys. Iya iya. Elek yo wong masuk kira arep. Kalau manisanya jelek, labu siem, jelek ya gak dikasih orang ya. Gitu gedang. Apa oh? Iki. Duduk gedang. Anu ae, anak kembang gedang. Iya. Jadi gak bu, dileleh sisi wakas. Banyak-banyak. Kari lemau. Mangane oleh hijak. Eh, ya Allah. Anak-anak woy, wesana. Apa? Iko anuku ke kecobongku. Pengen ane tak tenten-tenten ni kok gak wawa ya kecobong. Eh kecobong? Iya aku seneng. Kembiang gitu. Hei Riko, iku diweni dikei apa? Iku jenenge? Apa? Tak kei jambu gak diopeni ya? Iya. Yeah. Jambu iko. Iku durung tegur. Apa tembak jami alo dukur sak mene iki wesan wapi? Iya aku kongkon nandur. Sampeyan gak tak kei maneh sampeyan nek ngono. Ya aku arep ditandur kon dia Pak. Eman-eman ora tanduran buri ning lemah kan gak usah disiram kan gak apa-apa. Timbangane alum prandane ku njaluk ah. Mas alum apa ku ndekane? Ala winginane alum iku aku ndelok ah. Alum saiki apik wis. Ndang tanduran ning lemah. Opo nak tandur? Tek Mbak Jami alo gede wis apik oh. Ditandur wis tek Mbak Jami alus. Opo nak tandur? Dokane nganu kok kejelumya kupin. Iya wong tanahe ombo sampe niki ae. Kok masuk wani ning ndi? Lok njang kotor kabeh, Jang. Njang, njang. Banjir semalam teman-teman. Jadinya banjirnya kesini-sini. Sini-sini ya tuh. Sampai koyok. Iya mbak. Tiga jangan lontong. Kodong salamnya wis enek. Neng di sampean arepe. Nangetan ngono. Jereng iki tak Mbak Il. Iya engko abi mulo digawa Mbak Il lagi nang. Engko ilang. Yo dari sapa jut. Ilang lagi ngerasa sapine. Iya wis. Ya itu pecah kabeh, kali teko kono mulya.